kenapa wong-wongku kok bisa larani hati. Ada yang lebih salah, tapi tetep baik larani hati. Depannya wong-wong ku bagian hormati lan ngajeni. Aku kesel banget. Nun, aku ngerti kok perasaanmu. Kadang emang gue gelo yen delok wong liya sing tumindak ora pantes. Tapi upaya kita kudu baleni kanthi cara sing betul. Kadang wong iku ora ngerti carane ngajeni. Kalau tumindak kuwi ora bener, nanging ora gampang yen kene tetep nglakok hal sing padha koyo dhewe. Kene tetep kudu ngormati supaya bakal ngerasain tentrem di hatinya kene. San, aku ngerti apa sing mbok maksud. Nanging apa gunane ngormati wong sing ora ngajeni kita? Kula terus-terusan bendino ditintis kok ngene. Kita kudu ngomong apa? Kudu tenang terus ngono. Kita ora bisa ngontrol emosine awake wong liya. Tapi kene iso ngontrol emosine awake dhewe. Kita bisa tetep ngajeni wong liya. Meski wong liya ora nganggep kene. Yen kene jaga adab, itu bakal dadekake urip kita luwih tentrem. Ora kabeh sing apik kudu langsung dibalas kanthi apik. Nanging kudu tetep jaga adab. Tapi kadang aku kesel San. Aku jadi pengen jawab kanthi kasar supaya wong-wong sing ngira kita ning ngisor ngerti nanging apa pentingnya adab kuwi. Apa adab bisa njaga hubungan kita supaya ora rusak. Jun, adab iku ora masalah hasil langsung, nanging soal prinsip. Yang kita tetap ngajeni lan nggawa adab, kita nglindungi awake dhewe. Ora gampang, tapi ningkate adab iku bakal gawe kita luwih dihargai. Meski ora langsung, yen kita tanpa adab bisa malah tambah masalah. Ya, aku ngerti. Memang kadang kita emosi pengen ngomong sembarangan. Tapi aku sadar ya malah ora bener. Aku kudu luwih sabar kan tetep ngormati apa maneh karo wong sing gawe salah. Pun adab iku gak mung kanggo awake wong liya, nanging uga kanggo awake dhewe. Kita urip bakal luwih tentrem lan langgeng yen kita tetep ngajeni lan ngormati. Ora mau ngejar emosi sing cepet kan ora nyelesaike masalah. Suwon Santi, aku bakal berusaha jadi sabar. Kadang kita perlu dielingo supaya tetep jalan bener. Jenenge kancamu, kita tetep saling ngilingke supaya tetep lakoni sing bener. Tetep ngajeni wong liya, muga-muga urip iki bisa luwih apik lan tentrem. Mantan iki duweni pesan moral, yaiku tetep duweni adab ing kalangan awake dhewe marang wong liya. Masya wong liya kuwi tumindak ala ning awake dhewe. Tapi kene tetep kudu duwe adab lan bisa ngajeni wong liya. Ora perlu dibales ala waktu mindak wong liya marang kene. Kene kudu melek ndelok awake dhewe lan ngerubah sikap awake dhewe sing isih kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.